Ini lulu tuh apa? Adi. Dikira sekolah anak kasri kae. Iya. Kene endah lho kok iki. Ha iki. Heeh. Bojone. Sak bojone. Aku loh bojone seinginane kok. Foto-foto. Ambek iki. Wong anak demen iki apa? Ya dino wong. Ora bisa foto. Apa dhewe mesti telo irane pakane. Nang kuwi. Ade wong bayi. Kira katane ndak nduk. Apa meneh ngono kae. Kira piye ya? Punya saja dia ya Breno. Itu bro. Yo kan krek ngono kuwi aku yo. Anu nek wae kok ora gelem. Sapane kata mau. Modele ngono kuwi, Mbak. Aku ki mantakan kok kakung mleman Mbah Bibit. Ya wong iki nek iki ora iki ketemu ya undang-undang ana wong maro ki kok ya paruh kok ya wong tau. Wah, iki kata mau. Kaya pacarmu Bu Im kan to, Ki. Iya, Mbah. Lah iya. Lah nyandi. Ya wayahe bengoke nyandi yang kayak ngono. Ngene iki lho. Terus terus aja lho, Mbah. Ade kok blok ngono bayang nang. Paling. Kok sapa mbok? Ora aku kok. Ya aku benjir rek. Mbak pokong mo. Ndek Mbak Pipi ya mo. Samari. Lah aku sekono aku ndak mari wis pikiran lho wong kuwi aku. Nek sumpah muni ngono ora mari tenan. Iya, Mas. Kamu yo. Ya dine kaya ora salah diri kok aku. Nanti nek ayu kuwi ngono ya mari. Ada kaya ngono Bu. Memang wong ayu rek. Sik wong ayu. Wong ayu bane. Yo